di desa mana Pak? Desa Gunung Batu punya Pak Catur. Gunung Batu, Kecamatan Bodeh, kebun milik Pak Catur. Satu pisang tumbuh tiga tandan. Yang satunya tumbuh dua tandan bercabang. Cabangnya tuh. Oke. Unik dan antik. Amazing. Dan kepang ya. Tinggal sampean gawok kae. Rong wet ana usune kuwi, ning siji telu ning siji loro. Jenenge telu piye? Iki lha loro piye? Arane ora gare-gare. Tak perake. Anggar ke hitungannya ngepang, oh? Ngepang ya. Ngepang, ngadain dur siji tapi ngepang. Anggar ke pada bepang karo siji nono maning. Ngadain ngisar siji kan wite? Iya. Mundur loro. Kan telu jantungnya. Ini telu tandan ini. Ini ngakli ngok kan. Nyong nganti penasaran kok mas. Ngko main mangkat maning mendek lindekan aku. Jarak dekat makan wite kuwi. Iya. Menuru wite. Angger loro tok rong tandan biasa karo Mas. Ora kateran.